Beklek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu iki mang wis bar kodong Tuban mampir nggone Mbak Arum, guys. Iki pas enek manganan. Mangan apa enggak? Cimlang. Mangan bakso. Oke, iki nggone Mbak Arum. Wong ngene iki anu kok kamitone ndek bengi kon poso ngono lho. Udan kok kawit isuk. Ngamas merai. Halah wong kamitone awor ae. Nggak masuk. Anu Mas, kowe sego sik. Ya sego sik ora apa-apa. Baksone pinekno, Bro. Nah. Alias Gadesa. Iki koyoke panitiane daerah penting ki ya Mas ki lho Manardi. Mangan apa Mas? Baksonya. Wong duwe bakso dhewe kok mangan to Mas. Kok kejam kowe. Aku ki mangan kowe Mas. Krungu saithik semriwi ngono. Anek manganan puri ngono. Oh iya aku kok pengen Manardi njaluk tape. Ya. Aku kok ana tenan lho Mas. Ya. Tape ambek jadah ketoke. Tapine bosok mari. Tapi nek ora bocor ora kena digadhok wong. Lho, hari ini prasmanan guys, ada bakso, teman Mas, ada pentol, ada mie, waduh Mas, mantap. Mas rica-ricane lho wong pitike dhewe kok. Iki anu grup sound system ndi kuwi? Tulisane ndelok. FJS audio. Terus ngisore tulisannya apa gak ketok mataku? FJS Audio Production. Oke, jangan lupa guys, sing ape mantu-mantu lho. Sing ape ngetok manuk barang iki, ayo. Grup iki tukang sone wah ganteng-ganteng iki. Oke, Bro, jangan lupa nanti ditonton di YouTube emaknya, guys. Neng Facebook Pro, neng TikTok ada semua. Aku naksir kaosnya saja nih. Jangan lupa di-subscribe Mas Nardi kene malah mangan ae kae sing kepala keluarga bio. Ku mbok isane apa lah kok mentol jero kuwi ya Allah ya Allah. Mbone Mas, nggone Mbak Arumi wonge fair. Iya. Kuwi karo ndokem gedhe kuwi. Iki pentol ada pentol. Ndang mbok sok apa-apa Mas? Yo adeke gak dikek kecap le, cang ganteng. Iya Ma, wah. Ini dibantu sama Mama siapa ya? Mama cantik. Mama cantik. Oke guys. Lah kuwi mine Mas, ya Allah. Yes. Kuwi sambel lombok sing bekotrok kuwi Mas. Jos iku bar kowe pedesen jagat raya tenan. Wis to ndamah. Aduh Mas gedangku mati Mas, mbok jungoki wis. Yo masak mani, Bu. Iya. Wis ndang jungok sik. Oke, iki Mas Angga mbok neh. Bisa orang saya. Nggih, nek bar kuwi aku gentan syuting nih. Apa, Mas? Alah, yo pinter. Mah duwe karang tarunan ki nyeneng wong. Mas Angga mangan, guys. Dah, dibaturi malah pulang saiki. Apa meriksa nomor aku? Neng dokter? Neng Sadewi. Oh, PKU nggih. Ndak giliran jam pinten? Jam 1. Yo ki lebih no. Gak kan sekarang kan wis jam. Ambil antrian pun. Dereng. Udah, gak masuk. Wis Kak, ayo. Wis turun lah yo Kak yo. Iki ketoke kepalane sing duwe salen. Oh.
pesen sop horeg lho. Teko FFS YS Audio Production sing ana ning Desa ndi, Mas? Kelompok Sogong. Kelompok Sogodong Tukon, jangan lupa pesone horeg gila. Wes mulai. Saya tanggo TikTok pakai ini, Mas. Mas Budi. Woi. Oke, Pak. Siap. Nomor 1 Pak. Gunungane teko, guys. Gak wani, Mbak. Tekan gorokane ora entuk panganan wis aku. Tenan wis tau ketenggo aku mbiyen. RT 01. Peralus. Apa?
Toto